Kita wong kok gak ketok. Ini berarti jenengan dereng gak ada putu. Nggih. Jenengan warai. Apa ya resepmu iki? Nggih. Tekno padepokane lho. Wong telu ngono padepokak rawan meteng ngono lho. Mugi-mugi gak ada putu sing ganteng. Gantenge kados Mas Penyok kalih Pak Samirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih, sing semangat, sing banter, kula dongaaken sing jawab salam semangat tur banter, umure barokah. Rezekine lancar, sehat, didohne saka musibah lan bala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Allahumma salli ala mambail ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladhina subihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, para ibu nyai. Alhamdulillah dalu punika Ibunda dalem derek hadir panjenenganipun Al-Mukarromah Ibu Nyai Hajah Lam'atul Waridah. Mugi-mugi beliau senantiasa binaringan kesehatan dohiran wa batinan. Lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmunipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Supriyono kalian Mbak Ana Polet. Alhamdulillah mugi-mugi berkah acara dalu punika dalam rangka 7 bulanan cucunipun Mbak Ana kalian Pak Yon niki sedaya hajat-hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jane kula nggih mboten kepenak. Kula niku wis beberapa bulan yang lalu pun matur dugi radi awal weh tiba naik mangke bangga jam 10 keranten memang awak kula lagi kronslet wau dalu dalem niku dugi ngriya sekitar jam 8 setengah 9 langsung rutinan jam 12 mari ngaji jagungi dayong sampai jam 2 isu sekolah mucal teng Pondok Imbah mantun niku mulih jam 12 tak kira leren acarane bengi namung teng mriki tok ternyata sore kula ngaji teng pelosok Klaten akhire mau angkat dadak baru ngoten niku wau 12 pijet sik dilu akhire rada kebablasan sampai ya menten ngapunten ingkang kathah Mbak Ana nggih semoga-moga ra nesu. Alhamdulillah kula niku ben diundang Mbak Ana mesti telat. Semoga-moga kapok ya Mbak Ana. Gerang dan neh. Alhamdulillah ya Allah. Yang paling penting mugi-mugi berkah acara dalu punika sedaya hajatipun Pak Yon kali Mbak Ana niki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati alhamdulillah dalu punika kathah pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak Camat Udanau, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, dan alhamdulillah wonten sahabat kawula ada DPR RI yang sangat luar biasa dan kelahirannya ya di desa ini, desa napa? Desa Mangunan. Panjenenganipun Pak Nur Hadi, mugi-mugi setiap langkahipun Pak Nur Hadi dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi dalam perjuangan mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ada langsung
anak atau orang kelahiran Mangunan yang sekarang menjadi DPR RI. Luar biasa, tepuk tangan buat Pak Nur Hadi. Semoga generasi penerus-penerus niki nggih wonten kathah. Para subhanul yaum rijal god, pemuda hari ini adalah pemimpin masa depan akan tumbuh dari desa Mangunan niki. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati wonten panjenenganipun Bapak Imam Hambali, alhamdulillah pada malam hari ini kita bertemu lagi. Tadi malam hadir di rutinan saya pun tilem napa dereng jenengan. Masyaallah kok demen-men karo ngaji. Jadi Pak Imam Hambali ini adalah manajer BRI Blitar. Alhamdulillah wis muga-muga berkah rutinan iki utang-utangmu randang ditagih lah. Lan ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah malam hari ini juga hadir Bapak Haji Afandi, Bapak Kades Mangunan, mugi-mugi Pak Lurah niki senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus mbeta Mangunan niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Dr. Prima saking klinik Blitar, alhamdulillah niki lengkap berarti ket mulai polisi ne, TNI ne, dokter re, dan alhamdulillah Ibu Kapolsek, alhamdulillah luar biasa. Kata MC saya tadi adalah wanita tercantik sak kecamatan Udanau, luar biasa wedi ketilang wadi ewi. Alhamdulillah. Lan alhamdulillah ingkang tansah kula hormati sedoyo masyarakat Mangunan, sedoyo mawon para muhibin, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu punika kita sedoyo saged hadir, saged kempal teng menika majelis minangkani 7 bulanan cucunipun Mbak Ana paring asma Mas Zen, Mas Ahmad Zen Arsaka. Mugi-mugi berkah kerawan panjenengan Mas Zen Arsaka niki dados waladun sholihun yatulah, dados piantun ingkang birrul waliden, piantun ingkang ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Selawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo saderengipun kula ngaos kedhik dalu niki, monggo sareng-sareng bareng-bareng maca sholawat Jibril diniati nyedekne awake dhewe dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi berkah mau sholawat awake dhewe sing atine atos dadi empuk, awake dhewe sing adoh karo Gusti Allah dadi cedhek karo Gusti Gusti Allah. Monggo gen tambah semangat, flese dimpakne nggih to. Gen tambah semangat karo Gusti Damku yo gen tambah semangat iki jamaahe teko ngendi gen ketara jajal sing ning jagung-jagungan, sing mutil jagung gin ketara, sing dodolan sing di gin ketara kabeh flese HP dimpakne jajal. Nggih, bareng-bareng. Terus kalih mugi-mugi berkah selawat Ahmad Zen niki dados piantun ingkang mulya donya akhirat. Amin Allahumma amin. Nggo sareng-sareng kalih hadroh pusat. Shalawat Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ص
Sallallahu ala Nabi Muhammad. Atine padang, pikirane padang. Alhamdulillah mboten kesupen dalu niki ingkang tansah kula hormati ada dari Woko Channel dengan formasi yang hampir lengkap. Masyaallah niki kula nembe cethuk sing niki. Masih ten niki. Penyok. Ternyata asline nggih penyok tenan. Wah. Mboten-mboten ganteng asline luar biasa. Luar biasa, alhamdulillah enten Mas Penyok, enten Pak Samirin, sinten malih Pak Samirin, Mbak Mintul, siapa lagi? Sabrina. Mbak Sabrina ini sebagai apa kalau di Woko Channel? Woko Channel. Oh, terus sinten malih? Sampun niku tok. Oh nggih, luar biasa alhamdulillah. Wah, lengkap iki ya, anket pejabate dagelane teko kabeh. Luar biasa. Tapi ya memang seperti ini.
Ae dewi niku kok lekas lumuh, lekas males kumpul-kumpul bersatu dalam kebaikan. Masya Allah, jenengan niku dulane kurang adoh. Nek ae dewi lekas dewi rasa lumuh, rasa aras-arasen, bareng-bareng ibadah ning Gusti Allah atau katakanlah jamaah dalam kebaikan. Iki jenengan niku pancen dulane kurang adoh. Kula kok matur kados ngoten niku napa? Masya Allah. Tasik ndik wingi ceritane jek anget. Kula niku nembe dateng Taiwan. Kula kinten ngaji kalih wong Taiwan, wong ning negrine wong gek mayoritas niku nggih mboten muslim, non muslim. Saya kira itu kan buka polsek. Kita akan sulit. Entah nanti suara sound systemnya, entah nanti gimana perizinannya, entah nanti gimana masalah keamanannya. Dan prediksi saya yang mendengarkan pengajian saya itu mungkin hanya 50 maksimal 100 pol gaduk ning angen-angenku, 200 wong. Wong rata-rata pekerja gitu. Pikiran kula ngeten, gek engko karo bose diizini ora, rata-rata ngopeni nyun sewu tiyang jumpo, ngopeni tiyang sepuh, enten sing ART, enten sing teng pabrik, enten sing lembur malam minggune apa piye. Lah niki rata-rata wong repot, sing arep diundang ae dhewe iki wong repot. Lah nek ning Indonesia ngono apa pengajian rame, kan 70% ngono biasane wong nganggur. Nggih to? Biasane wong nganggur. Mulane kadang ya enek sing niate kuwi ya pancen bener-bener ngaji, ya enek kalane sing niate kuwi mang golek story. Tapi senajan niate golek story ya gak apa-apa, insyaallah panggah kesababan barokahe wong ngaji. Liwat tok enek pengajian ngeten iki wonge liwat tok, ora sampe minggu niku jek entuk barokahe. Walaupun pomo dihitung barokahe niki yo panggah gedhe sing tenanan kaya panjenengan ngeten niki. Dadi liwat tok iki rame-rame apa to? Bareng kuwi ongak-ongak tok. Rong menit ngener. Niki lho panggah entuk barokahe ngaji. Senajan ora seakeh karo wong-wong sing pinarak kaya panjenengan niku. Dadi sing pomo enek sing teko golek story tok yo panggah entuk ganjaran. Senajan ganjarane ra akeh. Sing teko golek story wonge teko? Teko. Akeh. Alhamdulillah dugi buka polsek dugi sedoyo alhamdulillah. Jadi ternyata prediksi saya itu, perasaan saya yang seperti itu salah semua. Salah Pak Nur, luar biasa. Kula ngaji teng mriko niku, polisine lho niki bukan saya. Jadi polisi Taiwan niku 10 menit sebelum saya itu menyelesaikan pengajian saya itu izin. Kula adung wedi. Beh iki enek apa neh iki mang, apa omongan kowe nek sing kleru. Sampe aku ngomongne apa, artine ning kene apa? Lah, kok tersinggung? Izin akhire moro-moro. Hei, jujur sesat, sesat. Sesat, ha ha ha. Wes, yes, moro-moro munggah. Itu ada itu di TikTok. Anak-anak itu ada. Tiba-tiba polisinya naik. Ternyata apa yang dia katakan? Ini luar biasa. Kita dalam keadaan aman dan kita bisa berkumpul hari ini daftar bis rombongan itu ada 120 bis yang berkumpul di Taichung. Taichung itu Taiwan bagian tengah. Alah kalih perapatan pojokane niku lho. Tetapi tenan niku, tapi pancen pojokane perapatan niku acara kula niku ning Taman Taichung niku. Kapan-kapan buka polsek lejak mriko. Nek pas longgar nek penggayan ngoten lho. Alah bedan. Santai. Ngoten lho nek jan longgar ID mangkat itu Pak Nur. Jadi bareng-bareng karo Pak Nur tak kabari wong pas ra enek rapat ning gedung DPR ngono wis mangkat ngono ae ongak-ongak. Lha niku saestu. Polisine muni ngono 120 bis. Nah, kula ya ora ngerti mawane. Wong nek omong wis ngoten-ngeten opo iki? Aku iki videoku kowah-kowah ya jenenge jamaahku ya nganyeli ya di video. Bareng ya dikomentari Gus Idam delongap delongop eh iki jamaah kentir ya. Lah mantan iku nggih Pak Nur, kula ya delongap, delongop. Ning nilan iki ya ngawah e. Iki omong apa? Ngono. Tapi enek penerjemahe. Enek Bu Angel iki penerjemahe karo Bu Angel diterjemahne artinya rombongan itu ada 120 bis. Wis katakanlah pomo sak bis iki 40 apa 50 apa swidak pingno dewi. Itu yang rombongan, belum yang naik kereta cepat,
belum yang naik motor, motor listrik ini kok akeh, urung sing mlaku, urung sing numpak alternatif lain, mobil pribadi atau apapun. Bahkan polisi ini niki wau bilang sendiri, di Taman Taichung ini terkumpul 10 ribu lebih, kemungkinan nyampe 20 ribu orang. Barwi, ini luar biasa. Barwi ini menipi, Ciayu, Ciayu. Ciayu jaya. Beh, itu loh. Eh, semangat. Yo jaya padahal, beh. Saudara Danu gak ada yang aku isin, nih. Ini kadung semangat Pak Edi ini urip ning Taiwan 3 tahun Pak Edi. Ciayu itu. Ciayu ya Mas Danu ya. Ciayu, Ciayu, Ciayu. Alah mbuh malah mumet aku. Jumbahas kuwi mare isin ne. Ai Dewi cetuk uang yo ha ho ha ho. Lah kene koncone rapat yo ngene ngertine animal karantina. Wis koyo lek dahlan iki lho sing ngarang lagu Losdol itu lho taunya panggah animal karantina. Beh iki saudara Dahlan iki piye iki ya. Semari kuwi saudara Dani yo wis mek njogo koper meneng ae ngono. Arep jemput Gawarana Gawarana manut ngono. Lah wis polisi itu bilang seperti itu. Sambutan itu Pak Nur. Di tengah-tengah orang Islam dan dia non muslim. Dan dia baik-baik saja. Cetok aku iki lho. Aku dibuka. Wo aini, wo aini. Aku cinta kamu. Wah. Polisine muni ngono. Ya maksudnya aku demen karo awakmu ngono lho. Ora kok cinta-cinta kaya awakmu cinta-cinta tenanan wong ya kono lanang kok lontong musuh lontong kok. Kok kira aku homo apa piye? Lah mari kuwi wis, wo aini demen. Lah dari pengalaman tersebut apa? Masya Allah, di negara orang saja ketika ada pengajian, ketika ada sholawatan, semangate wong-wong sing bahasane ae dhewe iki ning kono musuh wong ning luar negeri kadang ae disuudon. Enek wong mulih kok luar negeri, mulih rambuté gramasonan, ae kadang suudon. Semerep kiai niku buka polsek. Masya Allah. Saking mulai ngrasakne, ya Allah ternyata ini sudah waktunya. Seorang kiai atau gus atau apapun lah yang dibilang apa itu, wah enggak kalah karo artis-artis Korea ya iki. Lho tenanan, wah HP ngadek HP ngeten iki. Dan luar biasa, dan kita ngadakan acara bukan kok di lapangan terus ndulik ning desa ngono mboten. Niku ning alun-alun. Dadi ning pojokane perapatan kula omongne niku lho. Masyaallah polisi-polisi ini masyaallah. Jadi memang ketika kita itu harus seperti ini. Ada waktu luang, mungkin seorang kapolsek datang di pengajian. Ada waktu luang, mungkin seorang Dan Ramil datang. Mungkin DPR RI datang. Mungkin seorang dokter juga datang. Mungkin apalah, bahkan direktur bank pun datang. Memang ada waktu luang. Mungkin dagelan-dagelan yang biasanya menghibur, itu juga datang dalam pengajian. Jadi kita itu harus memiliki momen di tengah-tengah kesibukan kita. Di mana momen itu benar-benar kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Karena apa? Di dalam Al-Quran, info dari pusat ini buka polsek. Asli, sah dari polsek. Dari polsek. Yang buka polsek grogi. Info dari polsek malahan, masya Allah. Info dari pusat. Ada info dari pusat dalam surat Az-Zumar ayat 73. Itu didawuhkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu dawuh bismillahirrahmanirrahim wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumar. Dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah akan dimasukkan ke dalam surganya Allah dengan berkelompok-kelompok. Artinya apa? Pancen ya dhewe iki wis kudu rukun. Sinergi antara ulama, sinergi antara umara, sinergi antara pejabat pemerintah, sinergi antara ulil amri, itu memang harus. Jadi ya kudu rukun ngeten iki guyub. Aja sampe sing ning Indonesia niki mayoritas Islam, golek masjid penak, golek panganan halal penak, golek kanca muslim penak, malah ae dhewe iki paidon-paidonan, bar kuwi malah tukaran. Sing jerene aku ra cocok karo kae. Mek yasinan gak cocok karo bendaharane lho, gak nyang mutung. Yasinan gak cocok karo ketuane yasinan, mutung. Beda kudung balik mulih.
kesindir apa titik mulai ya Allah dengan tinggali teng mriku masya Allah panggih ning nila roh bojo kula ya Allah ning jenengan ampun wangsul ning masya Allah wis dipijeti diopo fotoi selfie nek ping 24 iki arep kok nggih apa saking marme masya Allah luar biasa luar biasa. Dan tidak hanya sedikit yang bilang seperti ini pun to Gus kula niku pokok teng mriki selawase kula mboten masalah Gus pokok anak-anak kula niku gelem mondok syukur-syukur mugi-mugi purun mondok teng dalemi panjenengan masya Allah. Jiber niku lho iso ngene jiber niku sing ngawal kula lha niku jiber ampe ya Allah Gus kok koyo ngono nek merjuangne anak artinya apa perjuangan beliau-beliau yang sudah berusia-usia tua mendekati masa tua niki kabeh sing dipingini anak sing toto anak sing manut sing birrul waliden terus anak sing taat karo Gusti Allah atau katakanlah ahli ibadah kuwi pingine wong tua iki kabeh ngoten niku lha kaya mbak anak ngeten tasakuran tasakuran Pak Yon ngeten niki putune pitonane bareng ngono ditekakne wong sak lapangan. Nek dhewe kalkulasi iki wis ora cukup. Nek dhewe kalkulasi masalah hitung-hitungan iki wis ora pantes. Tapi ketika itu adalah bentuk rasa syukur atas nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah. Ini biasa-biasa saja. Dan ketika seseorang itu mampu bersyukur dengan baik, Ibnu Athaillah As-Sakandari mengatakan, "Man lam yaskri ni'am faqad ta'arradu lizawaliha." Ketika seseorang itu tidak mau bersyukur, menungso ini ra gelem syukur ning Gusti Allah. Ketika mendapatkan nikmat kok gak ngawahi, yo ra sir cedhek karo Gusti Allah, malah etok-etok kaya seolah-olah gayane nikmat limang krana hasil usahane dhewe. Lali karo Gusti Allah. Man lam yaskri ni'am faqad ta'arradu lizawaliha. Maka nikmat tersebut lama-lama akan lepas dari orang tersebut. Jenengan duwe nikmat apa? Kok masamu kuwi nikmat kuwi mek gur perjuanganmu dhewe. Pancen aku iso sugih ngene iki ya krana aku pancen lihai. Pancen aku ya krana pinter. Aku iki entuk bojo ayu pancen aku ya luwes tenan. Aku iki ya ganteng tenan. Sing wonge kebagus teko. Sing wonge kemayu teko. Sing menggane mek putu arep njok duwe arep bojone judes. Wonge teko. Biasanya udung coklat. Iya, geger kabeh. Untuk buka polsek lo, coklat nom. Aidi, iso kedendoh aidi. Ngapun tendan. Lah, milo saking meniko, jenengan iku mulakno, kula matur kali panjenengan. Kita itu harus ada momen. Sopo tau sing iso dadekne ikdam. Ditutne wong sakmono mbani. Gusti Allah Pak. Gusti Allah, ae dewi iki tanpa Gusti Allah iso apa lah ae dewi. Wis wajah wis biasa-biasa ae. Wong aku iki ditempukne karo wong Taiwan sing rada gandeng-gandeng ya pokoke tok bluendes. Tansah wae nyawang sing ngetut-ngetutne aku, luweh nemen kabeh. Iki nyapa to ora raup-raup iki aku ya ngono. Bocah-bocah lho Pak Samirin, bar mbok raup-raup kono lho. Nggih ngeten niki lho Gus, ngaca ning mall lho. Masyaallah rupa ora rupan-rupan. Lah wong resik-resik putih-putih. Iki jane apa to iki aku panganane? Lah dhewe iki kudu apa-apa? Kita itu bukan siapa-siapa. Kamu yang menjadikan kaya ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadikan kita memiliki kelebihan itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita dihargai orang, kita memiliki kekuasaan, kita memiliki apapun itu nikmat. Pokok sing kok nikmati kuwi mang, iki anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Lah sebagai seseorang yang memiliki mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala wajib menjaganya. Lah cara ning jaga niku wau pripun? Man lam yaskuri ni'am ya Allah, lam tasrab ya Allah. Cara ning jaga niku wau pripun? Carane lam tasrab hadin nikmat robbaniyatul kubra min katsirin minan nas. Nikmate Allah sing luar biasa niki mboten dicabut karo Gusti Allah. Illa bisababi mafsadahu dolimuna min fusihim. Kecuali disebabkan mafsadah dalam diri manusia tersebut. Jenengan duwe nikmat sugih. Tapi nek ning awakmu iki enek mafsadah,
semakin kamu memiliki harta, polahmu mudah rakaru-karuan. Sebelumnya kamu bukan siapa-siapa, memiliki jabatan, polahmu gak karu-karuan. Mafsadah. Awalnya gak duit-duit, barang duit-duit, sobomu malah gen-gen ngeri-ngeri. Ngolor kabel. Mari ngono kadang malah delik nih wong, geu mau mancili. Wong itu kok? Mari kui, mamane sregep turune ning masjid. Rodok perkembangan di duit turune kos-kosan. Bucaya teko? Mamane ngombene ya wis banyu kran ning masjid. Nek ning sawah banyu mbelik. Rodok duwe-duwe panen lombok rodok entuk akeh ngono lho. Orang tua. Kontol. Bucaya teko? Wis terusno. Jumplang-jumplang. Terusno. Mamane biasa jane. Yo wajah rapate ayu. Duwite yo rapate akeh. Malah aman-aman ae. Dikongkon wong tuane melok fatayat melok, rutinan melok, pengajian melok. Nggih tombo suwung yo wis nggo gendira nekani majelis Gusti Kidam. Dilalah entuk anugrah, rada ayu ngerti skincare, raine rada lunyu. Iya toh, kudunge wis lekas gaya, rambut waleh ireng, digramason rupane telu. Oke, cakruk mamane ning musola, ning madrasah kerasan, suwi-suwi gak kerasan. Ganti ning kafe, roke sak udel. Barwi ganti neh, kancane ganti neh, ganti neh, suwi-suwi karo-karuan. Nah, ketika seseorang itu entuk anugerah ke Gusti Allah, mari kita entuk mafsadah, kenek mafsadah. Di dalam dirinya itu terdapat kerusakan. Illa mafsadah dolimuna minufusihim. Kenek mafsadah yang disebabkan orang-orang yang dolim atau pengaruh-pengaruh buruk, maka secara otomatis nikmat Allah ini akan dicabut oleh Allah. Jadi sampean iki nek mamane kok sukses, bareng nggih jelek. Ilmu yang pertama yang harus kita terapkan apa? Muhasabatun nafsi. Introspeksi diri. Jane awake dhewe iki nyapa? Enek apa sing ra beres ning uripe awake dhewe? Apa ae dhewe iki enek konslete, apa enek ra kuat karo derajate? Lah seperti itu. Lah ketika kita itu mampu syukur, nikmat itu akan terkunci di dalam diri kita. Bahkan dikuatkan dengan dawuhnya Allah, la in syakartum la azidannakum. Nek jenengan kok gelem nyukuri nikmat kuwi mang, pripun Gus carane nyukuri nikmat? Sorfun ni'am li taatillah. Nikmat yang kamu miliki ini kamu salurkan untuk ketaatan kepada Allah. Ya contohnya kayak Mbak Ana niki. Luar biasa, entuk nikmat dianugerahi putu ngundangi pengajian. Mari kuwi solawatan. Alhamdulillah, Mbak Ana niki nggih alumni pengundang Pargoe riyin. Sakniki wis dijine DJ Ikdam iki ae. Karo nekane DJ Mintul. Alhamdulillah, saudara Mintul ya nek kudungan ya oke, ya tau mending tau Pak Samirin, apa neh kopiahmu kuwi jan tambah top geraji langit. Cocok aku ya. Lah, nek uang niku kok ora gelem nyukuri nikmat Pak Samirin, ketika mendapatkan anugerah dari Allah, wis iki titenono apa ae, wis tok cocokno. Nek ora percaya takok buka polsek ae. Ora percaya tenanan. Wa man syakaroha, nek uang iki mang gelem nyukuri nikmat. Faqat qayyada bi iqaliha, maka nikmat itu akan terkunci untuk dirinya. Jadi nek ora gelem nyukuri nikmat kaya diudari. Man lam yaskuri ni'am faqad ta'arada li zawaliha. Wa man syakaraha faqad qayyada bi iqaliha. Nek jenengan gelem nyukuri nikmat niku wau, maka jenengan akan mendapatkan nikmat tambahan dan nikmat-nikmat yang sudah panjenengan miliki ini akan terkunci. Angel ucule ka panjenengan. Artinya apa? Dekengane usah. Mulane kowe ora usah wedi. Wah iki nggih jaga kekayaanku kudu golek ngene wis ra usum. Saiki zaman dekengane pusat tok. Dadak kowe ngene kok golek wong ampuh ngene. Omah kon jaga ngene wis. Wagri pasangi keris 15. Pasangi apa? Weh, malah repot.
aku di ini Taiwan takoni wong-wong Gus Sigdep niku tak sik enem jamake kok kathah ceklane nopo nggih. Ceklane nggih ATM arek lato-lato aku ya ngono. Mumet kabeh. Lho pancen yo tenan ae dewe iki ning dindi ngono wis ceklane ATM Padang ya to Pak Nur nggih. Wis pokok digesek enek ora enek telepon Pak Nur wis aman. Penting wis apa? Cair-cair. Nah, ya semoga malam ini juga cair lah. Ya kita berdoa sama-sama, kita panjatkan untuk Pak Nur Hadi. Dan yang paling luar biasa lagi, dalu niki ingkang badhe kula bahas napa? Wong sak minimbani pengin bahagia napa mboten? Kula tangleti, wong mangunan, wong klos apa mang? Ploso kursi. Wong ploso kursi iki pengin bahagia napa mboten? Jamaah Sabilu Tobah sedaya sing hadiri arep nom tuwe, arep sing tukang mendem, arep sing wis api, arep sing wis benek, arep sing wis hafal Quran, arep sing wis hafal nomere gendakane, kabeh pengin bahagia napa mboten? Pengin bahagia to? Ini kayak resep yang sangat luar biasa. Syekh Shalih Al-Syekh di dalam kitab Khutobul Mimbari As-Sa'adah. Niki dawuhaken, anna usulah sa'adah ayajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya'a. Pokok kebahagiaan adalah ketika seseorang itu dapat mengumpulkan tiga perkara. Pokok dari kebahagiaan ketika manusia itu dapat mengumpulkan tiga perkara. Itu Bu Komandan. Yuhaqqiquha jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Kemudian tiga perkara tersebut dia realisasikan untuk melawan hawa nafsunya. Krono menungso iki kan mesti duwe hawa nafsu. Sing ra kenek dipekak, sing ra kenek dipenggak. Iki sifate menungso. Nek kadung duwe karep, kadung duwe pinginan, iki nek ra iso nggondeli hawa nafsune, ra iso nglawan hawa nafsune, lah iki wis bar sembarang barange. Tak baleni ya, pokok kebahagiaan manusia adalah ketika seseorang dapat mengumpulkan tiga perkara dan kemudian tiga perkara tersebut dia realisasikan untuk melawan hawa nafsunya. Yang pertama apa? Annallaha azza wa jalla a'tana wa aujaba alaina asyukru. Yang pertama, ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada panjenengan, panjenengan mau bersyukur. Syukur, uang niku nek ra syukur, Pak, masyaallah. Lempoh dhewe, kesel dhewe, pretel dhewe. Senajan ketarane ungkang-ungkang ning omah gak tau nyambut gawe, tapi gak syukur. Awake iso amoh, pikirane iso amoh, iso pretel, leres nopo ten. Banyak di Indonesia ini orang yang sakit karena imajinasinya sendiri. Karena terlalu tinggi angan-angannya. Dan banyak di Indonesia ini orang yang mati muda karena memikirkan nikmat tetangganya. Wonge teko? Tonggone ngedukne mobil Alfansa dipikir sampai subuh. Tonggone bayi ditungi karo rabine cocok ora. Akhire anake tanggane dilebokne sirah, nggih Pak Dokter. Dadi biasane bayi dilebokne rahim, dilebokne utek. Tanggane dilalah sauge, cepet del-del. Padahal dekengane saudara Imam, Pak Imam. Dekengane BR, BR. Tapi uang nek mumet iki jane kok sugih, kira-kira nek ngora ning Gunung Kawiyah apa ngingu apa iki piye jane iki piye nyambut gawe apa usum koyo ngene wong iki lombok kowe petheken jagung kowe dipangan tikus gitu dan wah akhire bondone tanggane lebokne sirah. Singkat cerita semua harta tetangganya dimasukkan kepalanya. 3 bulan kemudian stroke ringan. Krono utek kebeken bandane tanggane. Tapi nek wong syukur arep tanggane ngedukne Alphard, tanggane ngedukne Pajero, tanggane ngedukne Fortuner, sorum digone omahe. Iki wis dangan, pancen wong kuwi duwe bagiane masing-masing.
sing duwe nikmate masing-masing dan memiliki ujiannya masing-masing. Uripe ayem, senajan wong liya nyawange panik, wong iki kok susah. Ning masjid numpak pedah unta, sapi uduk neke dhewe, gadung opene neke wong liya. Ning toko bayarane sak wulan ya ora sepira. Ya Allah wong iki kok susah. Tapi wong kuwi nglakoni uripe ngono ya bahagiae. Ya damai-damai saja. Jenengan kelingan mboten? Kula duwe jamaah. Yang satu keluarga lumayan unik. Ada hari kelingan. Hari los. Wonge teko to? Hari. Hari Pak Sobirin. Ini beneran dan ini. Insya Allah beberapa bulan lagi kula enek acara bedah rumahe hari ini. Yen dungan lancar dan ngen yen bantu nggih bareng. Mboten lho guyon. Jadi hari Pak Sobirin niki enggak bisa melihat dan ibunya, ibu E niku ya pun sepuh. Sing iso numpak motor mung hari tok. Jadi sak keluarga niki terlengkapi. Biyen awale ngaji kalih kula numpak RC renek lampune terus dilikne Satgas akhirnya lampune didandani dan kemudian beberapa waktu karena dekat dengan saya, tiba-tiba video-video yang lama-lama itu naik dan akhirnya sekarang motornya sudah vario, 150 sembuh, rang hitung cc aku. Pokoknya kuwi dan luar biasa pokoknya perkembangannya. Lah, niku uang moro ning omahe hari, bien, bolo-bolo kula niku kabeh sing kula jaki, cah media, cah nopo niku kula jaki teng griyane hari kabeh mumet. Ditakoni Pak Sobirin, yang bedain ini apa Pak Sobirin? Mendet pasir, pasirnya itu mundi, dijak melakukan yang beritanya hari, kabeh mau met. Iki piye nek ngelakoni, terus hari iki apa ora mikir dulan yang alun-alun, apa ora mikir piye. Acaranya hari bendinten gandeng wong tuane. Dan buat nanti lari niku kok dulan naruh kancane, yang alun-alun, cakro, apa nih mendem, cah-cah, ngerti kok. Caranya ngombe paling bingung, bu. Hari kuwi. Ya wis mek ngono gandeng ngaji, gandeng ning dinding gandeng wonten gandengan telu dan gandengan telu. Iki kula nyuwun ngapunten nek enten jamaah kula gandengan telu niku dan minta keringanan ya wis isone ngono daripada niku dipisah siji-siji jenengan malah golek wong ilang. Repot niku jenengan. Wis niku khusus jamaah sitok niku nek liyane jenengan tilangi nek gandengan telu mboten napa-napa. Niku wong ngengkel kabeh. Nek niku wis wonten tapi yo wis wonge biasa. Bocah-bocah niku ora enek sitoke sing iso nampa dengan keadaan kuwi mang. Terus iki nyambut gawe piye? Nek mung lumpukne pasir pirang dino, olehmu duit piro? Terus nggih urip cukup ora? Tapi yo wonge happy-happy ae, cukup. Yo sehat, jenenge Pak Sobirin kuwi yo sehat, jenenge Bu Sopo yo sehat, ibuke Hari kuwi, Hari yo sehat prenges-prenges ae. Cacah sing nyawang uripe tertekan. Padahal yo waras kabeh. Karena ya itu tadi, imajinasinya terlalu banyak. Dan akhirnya pretel kabeh awake. Mulakno kunci sing pertama, pokok kebahagiaan yang harus kita kumpulkan untuk menjaga kesehatan kita, baik kesehatan pikiran maupun kesehatan jasmani kita, itu apa? Syukur. Dan ketika jenengan mampu bersyukur dari nikmatnya Allah, nikmat itu akan ditambahi oleh Allah. Itu janjinya Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nek ae dhewe ra gelem syukur tambah soro tambah susah. Naudzubillah min dalik. Sing nomor loro napa? Kuncine kebahagiaan. Pokok yang harus kita kumpulkan apa? Wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ujian, entah itu berupa apa penyakit, entah itu berupa ekonomi, entah itu berupa keluarga atau apa, sabar. Gus, yo iki abot Gus, jenengan mek muni sabar, jajal jenengan dadi aku. Jenengan yo penak, mojang ngaji, mulai amplopan. Jenengan yo penak, jenengan ono terkenal, obah didik di video. Lho munggomu penak, dadi aku ya susah. Lah wong kene lekas ngopi rong seruputan lho bakule ngejak foto. Ngerokok nyumet jek mak jedul ngono, Gus foto. Numpak mobil muduk mleruk, beh guse sombong. Ya angel nek dipikir angel, tapi wis disyukuri ae pancen jatahe ya ngono kuwi.
ngaji ngopeni garangan kleru titik dintai omong titik dintai wis biasa. Dadi sing nomor loro niki wau sabar. Gus kula duwe bojo kok ngeten, Gus duwe bojo kok ngeten. Sabar. Sabar wae. Gus kula duwe anak kok ngeten. Sabar. Donga wadula ning Gusti Allah. Loh, napa emang nek sabar niku Gus? Wong entuk ujian kok sabar. Jenengan penak muni sabar sabar iki. Jajal jenengan dadi aku. Loh, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Ketika Allah mencintai hambanya, Allah akan mendatangkan ujian terhadap hamba tersebut. Jadi nek Gusti Allah ing respon panjenengan, jenengan uripmu dipantau karo pusat, jenengan iku digateni karo Gusti Allah. Gusti Allah malah ngeduk nek ujian. Tapi nek jenengan udu togel lancar, omban-omben lancar, wedokane pirang-pirang lancar. Ora kena masalah, ngutal ngutil rono lancar, maidu kono malah sugih. Mulane kowe ora usah gumun. Nek-nek wong ngono iki Gus, niku lho tangga kula kok ngeten-ngeten-ngeten wis ora usah kok pikir tanggamu piye nek kok jiare yo mati-mati dhewe. Lho, bene jarno ora usah dipikir. Lah nek kowe mikir ngono kuwi, wah. Nek kowe baru meri niku lho mboten salat kok malah sugih, niku lho kok ngeten malah sugih. Lho nek wong kuwi ra diuji blas karo Gusti Allah, kuwi malah ra tek direspon karo Gusti Allah. Tapi ketika kamu bertobat, ketika kamu ngaji, hambatannya ada saja. Ketika kamu bisa mencari rezeki yang halal, tiba-tiba ada ujian. Rodok metitik telepon Pak Imam. Pak Imam cairne yo. Oke. Wis gitu. Rodok ngoten-ngoten niku. Jenengan benjing nek ditelepon wong kok jawab pencairan ngoten niku ngetene Pak Imam. Tenang, mboten susah-susah. Jenengan iku digateni Gusti Allah. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Jenengan dalili ngono iki Pak Imam. Oke, tenang jenengan dekengane pusat. Penting disaur nggih ngono ae. Eh, ngono Pak Imam. Jenengan penak mrengas-mrenges sing utang mumet. Iya. Pak Imam, Pak Imam, Direktur BRI. Tapi moro ning mahku tak kei tugas GATM sing apik. Yo nek iso sak isine pantese piye? Aku kan ngono ya. Tapi alhamdulillah ini tadi ada info alhamdulillah. Ya wis dikene baru ya enek isine. Yes, alhamdulillah. Mungkin-mungkin yang diridani dening Allah Subhanahu wa taala Pak Imam. Alhamdulillah. Kulo tapi rung iso ngekeki jadwal yo engko tak golekne Pak Imam. Gak penak disogok ATM. Fa in sabara ijtabahu. Ketika jenengan kok entuk ujian gelem sabar. Sabar. Wis ya Allah, bene-bene, inna Allah ma'asubirin. Jenengan ora terima dekengane pusat, ning dindi awakmu karo Gusti Allah. Baturmu Gusti Allah, inna Allah ma'asubirin. Mantuniku fa'in sobaro, ijtabahu. Nek jenengan gelem sabar, ijtabahu. Panjenengan akan dimuliakan oleh Allah. Hasil survei membuktikan banyaknya orang sukses di masa depan. Karena dia mampu bersabar di ujian-ujian masa lalu. Sabar, Pak. Uangnya ora selawase kere, pokok gelem nandur api. Mayazrok yasud, sopo wangi nandur insya Allah bakali panen. Jangan yakin mawon, fa inna ma'al usri yusro, inna ma'al usri yusro. Sakwise kangelan bakali penak. Tapi nek jenengan ora tau gelem kangelan, jaluk penak terus. Kowe melok nyetak duit apa piye masam. Barno kuwi jaluk penak, urip karepe dhewe mendam-mendam, medak-medok, jaluke bojone ayu, setia, ngipiyo ae. Wa in radiya istofahu. Dan ketika kamu ridho dengan ketentuan Allah, istofahu. Maka Allah akan memilih panjenengan menjadi orang yang istimewa di mata Allah. Akhirnya kowe ketok menarik, ora usah akeh-akeh skincare disang menarik. Nyapa to wong iki kok nyenengne. Wah, wong jenengan ra patek di duit tapi disang wong ya menarik. Sandanganmu ya ra patek apik-apik tapi disang wong menarik karena kamu ridho dengan pemberian Allah. Tapi nek kowe brontak ae. Salat pikirane penggah duwe. Tahlilan, alah malah stalking fotone gendakane ae. Nyapa turu wis ora tenang, nyapa ora tenang wis pikirane kedonyane. Lah wis kuwi siap-siap mumet ae. Istofahu. Jenengan akan dimuliakan dan dipilih menjadi orang yang mulia di sisi Allah. Amin Allahumma. Amin. Nomor telu, engko tak lanjut nih, jenengan kita tambah penasaran, kunci ini kebahagiaan opo. Saiki selawatan sik karo saudara Danu. Saudara Mintul kon selawatan ora iki?
Wah, saudara Mindul alamatnya anak. Oke, manut perintah dari bos kita, Mbak Ana Polet. Wah, duitnya anyer-anyer ya. Jibuk kok BRI. Woi Mbak Ana. Masya Allah. Siap, luar biasa. Siap, kita itu ikut perintah saudara Ana Polet. Edi ini. Kalau itu sok wakil, aku diundang Mbak Ana ini. Mau tahu, masih telat aku. Diundang ini loh, buka bersama ini loh. Teko aku ya bar buka, cocok tau ya. Melowet curai Mbak Ana. Tapi juga undang aku, weh. Undang liane tuh Mbak Ana. Eh, sungkan aku karena Pak Yon barang. Alhamdulillah. Yuk, alamatnya anak soleh, gasan Mbak Mindul. Sing powena. Ya alismu ini apa tuh Mbak Mindul ini? Soalnya yang ini, beh. Sudah Mbak Mindul ini, yus. Malah horon, biar kayak paling pondok orang macam ini. Ki. Beh, ngori yuk. Aku bulan apa nih sampean? 26 Desember. Oke, ready bolo. Radiore lagi. Radio apa? Sore. Pokoknya wis manut saudara Samirin aku. Pokoknya saudara Samirin teko aku ya teko. Yo, budal nih alamat anak soleh ini apa ngomong mau wenengi. Alamat Papa, bakteni mu'min, anut ing syariat. Kang tihen lisani, alus ngendikani, kapindo mulia. Wong tuane salam Nabi Muhammad alamati ana soleiku papa badani mukmin salam Nabi Muhammad sholli alaihi. Go, dilanjut Gus Farid kuncine lawang swarga. Bareng-bareng dikir go. Sallallahu Nabi Muhammad. Kuncine lawang swarga. La ilaha illallah. Ora ono lafat liyo. La ilaha illallah. Allah
sang ngajine separo wis dingire wis saudara mindul wis nyanyi pun meh istimewa ya an ngalamate anak soleh iso so ning me jenengan yo nyanyi yo Mbak Mindul eh opo ae wingko basa mirin eh pun ngapalne 5 lagu kok ora tau ning pondok neh apa iki saudara Mindul mutung yo kapan kan ngajine cacah kangen nek Pak Nel. Lha iki mang alamat anak soleh baru ngawalem ngene piye mang awale mang. So mlese-mlese. Grogi heeh urung kulina ya ta, urung kulina. Iki jajal nakoni engko Pak Samirin karo saudara Mitul. Wah, Mas Penyok karo kon nakoni ya ta. Iki kita cari jamaah yang rumahnya jauh mana ini. Campur derat. Iki nek koyo Mei ora tau ya melok ning jaba ngene iki. Gak enak ya. Sapa iki? Sing ning jaba barikade jajal. Ini berangkatnya iki wengi apa enek sing ket sore ya niki. Biasane unik-unik enek sing ket sore iki, he? Di ati wangono golek di. Jumek nyotang nyoting ndi? Luar Blitar. Eh, wilayah Blitar, keluaran wilayah pundi? Di keluaran Blitar ada yang jauh, yang jauh. Nang nggih pundi Pak Samirin? Nggih. Nganu dalem pundi sire? Jinan. Dalem? Sing rumahnya mana coba? Nggih. Yang di luar daerah Blitar ada ndak? Pundi? Kene ngarep kene omahe ado kabeh dulure. Didi karo sawangan di. Nggih. Surabaya. Surabaya. Pundi Surabaya pundi? Oke. Oke, pas mulih memang orang tuamu. Heeh. Heeh, paling jajal wis mikir Surabaya itu Mas Andi. Pokoke Surabaya. Wis di gedhe si Mas Andi di. Suwira ketok ning di dadi, moro-moro ketok ya. Ning di we. Hilang nih kok. Karantina. Kulo titip nih buka polsek ini santri saya gampang hilang ini. Tak pasrah nih polsek udah nau we. Bahaya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pak Samirin ayo. Takonan no. Nggih. Asmane sinten, Mbak? Ibu Muntafiah. Nggih. Pidalem saking pundi? Surabaya sepanjang. Oh, sepanjang. Yeah. Sepanjang iki malah ngentai to cacamburi. Heeh, campuri sing ngono kuwi gayane. Oh, badul ya. Sepanjang. Bidal jajake kalih peken pundine? Dalam? Nggih, pun. Nek wonten mriki nitih napa? Cepur. Cepur. Nggih. Yeah. Iyo, kok ya apa? Berangkat tadi pagi jam 5 sampai sini jam 8. Jam 8 malam. Jam 8. Kereta mana itu? Turun maksudnya? Kereta. Turun di mana? Nggih. Turun Keras. Oh, mandhap ten Keras. Nggih. Terus ten mrikine nitih napa? Naik sepeda, pinjem punya adik. Oh, adike daleme Keras. Nggih. Nggih. Sendirian. Sama anak. Tujuane datang ke sini mosok nek ngaji tok. Nggih. Lah napa? Ini pertama kali berarti. Mboten ping pinten ya. Ping gangsal menawi. Oh, kayak penyok gitu. Teng markas nggih nate. Oh, teng markas nate. Nggih. Oh, nggih. Satu Muharram sama ada Mbak Happy. Oh, nggih, nggih, nggih. Pokoke nenek Happy teko. Mboten mesti pasanten Happy niko. Wong ngoten. Nggih. Nggih. Terus keluane napa ndang matur? Lho iki ID masamu pun napa piye? Iso takoni keluar. Dikira kene dukun pijet to piye iki? Saudara sapi iki. Nggih, ben ketok padha urip kabeh, Gus. Lah iya kene mantenge ngantuk. Lah iya mang mau weneng wedi bali karo aku. Aku kadang kan nunggu susu ra jelas panjenengan. Nggih. Pun monggo Bu, pripun? Badhe matur napa? Niku Gus minta doane yogane kula mudha-mudhan cepet. Cepetnya apa? Punyai keturunan. Oh, sudah menikah. Ya, sudah 4 tahun. Bojone dikeloni apa ora? Ora, guyon. Guyon, ku nesu. Nggih. Pun 4 tahun dari gadah keturunan. Ya ta. Heeh, wis 4 tahun rung di keturunan. Nggih. Lah wong Pak Samire nek 3 tahun keturunane nek 5. 5. Kulo sregep kok, Bu. Sregep lembur barang ora dikongkon dinyangi. Nyangi. Ora kok. Nggih kepengin semerep asline Pak Samire. Oh ngoten. Bagus mboten? Mbak Mindul. Oke. Okay. Rodok ngene to, Mbak Mindul. Tul maju to. Maju rodok ngene. Maju rono maksudku, maju rono. Maju nyeng ndi? Operatoran mriku lho.
Ojo, menek rejing e. Kados biasane. Nggih. Lah biasane piye, Mindul? Biasane lebih seksi. Lah. Weh. Gila, wonge teko. Teko arep dhewe, Gus. Alhamdulillah, Mas Penyok kok ngomong to piye? Saudara Penyok iki. Penyok ini biasane lain malah. Nggih. Mas Penyok niku kados tiyang pendorenan lek hari. Nggih. Heeh, oh, nek ngene iki ya. Lah iki mangke diprank karo Pak Samirin, diomongi megengan. Enek info berkat mangkat. Nah. Niki apale nembang Hijriah. Monggo, ya, no, jawabane. Piye? Hijriah, tak jawab ngono. Ah, ndang, piye ndang yo. Penyok. Bu. Nggih. Ditowongi kok gak ketok to. Oh, alah lah guys, sehat ya, Bu. Alhamdulillah. Iya kalau donat nih, muka-muka angsal keturunan juga nih. Iya, yeah, amin. Angsal. Enggak, untuk keturunan, angsal keturunan. Iya, angsal, betul. Iya, iya, wes. Itu saya paham. Mindul jajal kalau nakoni mbak ibu Dewi. Iya, dul. Dul, ben ketok gue penasaran. Betul, tak konono dul, iya dul, mbak Mindul. Iya, kilo, Mindul, kilo. Ragam nakoni aku gak nih mahmu, kok. Ye. Yeah. Benai. Anu. Anu ne sapa? Sing dereh, sing dereh gadah yoga sinten? Yoga kula. Oh berarti jenengan dereh gadah putu. Nggih. Yeah. Jenengan warai. Kowe iki tenan kok dul-dul kowe iki modelmu. Berbagi pengalaman ngoten lho Gus. Heeh, wis. Pakulinane ngono kuwi kok. Api ya resepmu iki. Nggih. Ngedekno padepokane lho. Kowe iki wong telu ngono padepokan rawan meteng ngono lho. Wis ngono ae. Luar biasa. Kula dongane mugi-mugi jenengan cepet gadah putu nggih, Bu. Ya amin. Mugi-mugi gadah putu sing ganteng, ayu. Amin. Gantenge kados Mas Penyok kalih Pak Samirin. Ripun jenengan amin. Nyapa ora amin, Bu? Kok amin? Kok iso mikir diguak ngene nyapa? Curiga kok jauh nyepeleknya lho Bu, beh bahaya. Paling mau mikir, kita tidak mikir boleh. Di gua kali muni ngeten Gus. Biye biye. Amit-amit jebeng bayi. Ora, beh rapi nak. Jangan muni amin toh Bu, Masya Allah. Penting Bu. Enek menungsoane ngono lho. Wis ora usah dadak agen pilih-pilih. Wis diterang nih bab syukur kok. Jangan jaluknya kayak sopo. Putune. Ya kados Gus. Iya. Sangel, ini 100 tahun di Gesi tok. Beh. Lek cowok kados Gus. Cewek kados ning Lila. Beh, lha jalukmu ya angel. Padahal kene nek ngejek ne bab syukur ya wis ngotot-ngotot lho. Beh, beh, ya wis. Alhamdulillah. Mbak Mindul apa kok takone apa iki? Wis linggo dek e. Kesan. Dikon apa iki Pancasila ya? Nggih. Nek iso apa Pancasila, Bu? Nggih, menawi lek mboten redeg niki. Alah, napa to redeg. Nek lancar 500, nek kleru 300. Kulo apal. Alah. Iki dari Mbak Ana Polet lho. Oh, iki akeh anyar kabeh. Gampadang. Heh, serine urut. Urut banget. Alah ra sudi nyawang seri ya. Yo, monggo Bu. Pancasila, 1 ketuhanan yang Maha Esa, 2 kemanusiaan yang adil dan beradab, 3 persatuan Indonesia, 4 kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan. Wes, omahe adoh ra usah meri 500. Cilo. Ibu sinten niki, Bu? Namine Bu Muntafia. Muntafia. Ya dongakne putune Mbak Ana ingkang paring asma Ahmad Zain Arsaka dados piantun ingkang soleh. Amin. Birul waliden. Ya dongakne napa sembarang bahasane jenengan bahasa Surabaya sepanjang piye? Apa? Korea. Monggo Bu, jangan dongakne. Mugi-mugi putune Ibu Ana menjadi anak yang soleh. Amin. Diberi banyak rezeki. Amin. Wis ngono ae mumet ketoke. Nggih, Bu. Wis koplok wis ngompol-ngompol. Anu liyane yo jajal sing ngetan. Assalamualaikum warahmatullahi. Pundi Pak, Pak Samirin? Waalaikumsalam. Aki ra kulino karo dagelan-dagelan lucu ngene iki. Eh. Ae keren ya. Kenek hiburan.
Sapa? Iki lho sing sisih kene Pak Samirin. Mutakan iki. Sapa di? Emang ana mikir di kowe. Sing endi? Sing jilbabe abang, enek ora, mburi. Dane. Sing omahe adoh ndi? Sing omahe adoh. Yang merasa rumahnya jauh. Apa sembarang wis random bedekne yeah. Mbak Minul ndi? Ya. Sing sepuh, sing paling sepuh, yang merasa sepuh. Oh niki. Niki Gus ngajeng niki. Alah ya siki ae, kesuwen kok. Monggo. Iki mang joget ya semangat tok. Nggih. Selawatan mau ngene-ngene. Alhamdulillah. Nggih. Main di oh, syuting Pak Di yang kopiah syuting mlebu 7 stasiun TV yuk. Yeah. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Pak? Muhammad Taufik. Rumah Demangan. Demangan itu Kademangan Pak? Demangan ini gitu? Demangan apa? Demangan Serengat. Oh Serengat. Oh walah Serengat kene. Ngedek-ngedek kiai. Serengat, jenengan mangkat mriki kali sinten? Istri. Istri bojone temu di Ponggo. Maksudnya niku istrine jenengan sakniki ten pundi? Wonten Sor Salon. Sor Salon keplenet bojomu. Nggih, wonten mriku ujung mriku. Ujung mriku. Nggih. Paling ujung Gus. Lho kok mau ditinggal? Nggih. Lah nek di sikat garangan-garangan piye? Beto kloso kalih kanca-kanca. Wah, lah jenengan kok ngintik ning kene dhewe piye? Lah kangen Gus Idam. Weh. Pun dangu to? Ngetuk ning kula ngene. Sampun. Pripun ceritane awal mulane kok iso demen ngaji ngene? Lah remen saestu lho Gus. Sing detekne demen apa? Raos kula niku wayem teng pikiran niku kali jenengan niku panggih. Wah, kaya karo yange ya. Nggih, ale istri kula. Sae. Ketoke saudara penyok sing ngatasi. Penyok. Aku njaluk tulung nyok atasono nyok. Bantunen aku. Astagfirullah. Imah tahlil harpan nyamui. Yo piye takonono ta? Piye ta? Pak Taufik. Mbak sinten lho? Muhammad Taufik nyok. Ane buke nggih. Nggih. Teh kok geting Pak aku nyaung jenengan Pak. Kok yo sak RT ketok. Aku yo melok bingung lho Ren Yan. Lha yo melok bingung tenan ae dhewe. Jenengan pun pinten taun Pak derek ngaos kula. Enten 3 taun. Suwi men. Lawas sih berarti. Awal. Pun lawas. Nggih. Ten pundi ngajine? Karang gayam mriku. Lah nggih nek ning markas manggene ning ndi? Sor Sengon. Oh, ten Sor Sengon. Jamaah Sor Sengon pancen wong tulus kabeh, he? Nggih. Ngeri tenan. Lepos nek Sor Sengon jan. Lepos lepos ning Sor Sengon mriku. Kalih bojone ya. Nggih. Lah omahe sing nunggu sapa? Kula Gus. Nggih, putrane. Putrane. Kula kunci lek umat. Putrane jangan kunci ten jero. Nggih, weh nggih ya. Digiring kok malah tae penyem. Jenengan sing diduwe meni ngoten niku napa lho Pak? Liyane ayem muni Mang. Selawate. Weh, tepuk tangan buat Hadroh Pusat. Penak ngoten. Dina lho kula tingali koyo ngene-ngene ngono obah-obah. Ras terpikat. Wes. Ras terpikat. Ngene wong nek adung cinta wis ngene, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata ya. Ya Allah luar biasa. Alhamdulillah. Kon nyapa iki kon selawatan apa piye? Push up gundulmu kok kira ya dhewe iki tes dadi diklacar ban. Serap apa piye? Cah hadroh iki lho. Wong ro wong sepuh ngene mah kon push up. Push up. Beh, kowe iki nalarmu piye to saudara, saudara. Pak, jangan push up urum ora. Anu Pak. Aku malah ketularan saudara Samirin iki. Kanu niki lho Pak. Jenengan napa selawat sing apal napa Pak? Rukun Islam ya nek pinten, Pak? Wonten gangsal, Gus. Apal kok ora. Insyaallah. Rukun Islam e nggih sinau bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal syahadat. Amin.
kaping kali sholat. Kaping tiga zakat. Losok nih lo yo. Lah iki jajal nganu, aku yo ora nyawang, aku yo ndak kuat ngempet tau kok ya. Ayo tenang. Piye? Kawan. Weh kurang loro iki. Merpapat. Zakat. Lho, zakate dobel. Zakate dobel piye wi? Sone neh iki yo. Nggih. Pun dimulai poso bulan Ramadan, Gus. Yeah. Oh, terus lima sahur. Lek gadah sangu naik haji. Iki nomor piro haji, Mang? 5. Oke, tepuk tangan buat Pak Taufik. Luar biasa. Tak kira nomor 5 sahur. Lima renek kejadian ngono kuwi mbiyen. Apa? Sadat, salat. Anak-anak Margono tau dibedheki gurune ngono kuwi. Mbiyen cek-cek nekanol besar ya no ya. Poso, sahur, sahajat, sholat, poso, sahur, sahur, jerene ngono. Siapa nama ayah Margono ya anbeh, budrek gurune ya an, alhamdulillah. Pun ngoten Pak, yang tebang saya kali Pak Samirin niki. Jenengan nek ning Koko Channel sing paling diidola siapa? Kalau di Koko Channel. Mbah No. Mbah No. Pak No, wong piye? Dijajalukan Dek Mindul, piye Dek Mindul kuwi? Lho kok jalan iki? Pak No nek nyeluk Dek Mindul ngono ya. Sing nyeluk Dek Mindul iki Pak No iki. Nggih. Heeh. Mengki yo apal iki ya. Tukang delok iki jane ngopeni Gusik Dam apa delok Koko Channel. Yo wis ji loro. Piro ya? 300. Pun ngoten. Matur suwun Gus. Nggih. Alhamdulillah luar biasa. Bareng ibuke damel blonjo nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kayak gimana nek Mbak Elsa bareng jerene? Wonten niki nembe rawuh. Gak nyanyi, gak selawatan Mbak Elsa tadi. Nggih, badene niki. Wah, malah nabuh. Nggih. Tim hadroh berarti. Nabuhi sing hadroh niku. Oh, nggih. Woplak istok-istok. Piye, iki acarane apa neh iki? Eman-eman Mbak Elsa kon tampil lho. Lemes mboten? Lemes ora mah? Pun sarapan piye ora masalah ngono, wonge meteng. Masalahe. Lemes, lek gawe kuat ora? Mas Danu, Mbak Elsa itu. Iya. Kok Kak Yoga iki kok nyanyi bisa nih Kak Yoga, Kak? Nyanyi Kak mari umroh no nyanyi-nyanyi apa? Mbak Elsa. Dekengane pusat. Tapi ya musik ya, caranya bi. Streaming YouTube. Apa yang enak? Kecer dok mau no. Kecer apa iso? Alah sulawatan apa no lho Mbak Elsa iso? Penal, apa ya? Sing penal apa tau? Masya Allah luar biasa malam hari ini. Lali kula wau ternyata ya Mbak Elsa Safira ini penyanyi luar biasa. Yang menyanyikan lagu dekengane pusat. Ini Mbak Elsa. Pun tak lanjut nih titik, mungkin gak wis. Gak. Jadi sing nomor siji wau pokok yang harus dikumpulkan, yang harus kita realisasikan ketika kita ingin bahagia yang pertama syukur. Sing nomor loro sabar. Nalikane entuk ujian. Lho Gus, nek dawuh Kanjeng Nabi uang niku nek ditresnani Gusti Allah, kuwi malah diuji. Uang nek gelem sabar, uang kuwi dimulyakne. Uang nek gelem ridho, wong kuwi bakale dadi wong istimewa. Terus janjine Allah nek wong niku gelem sabar niku napa to Gus? Wala najziyannal ladina sabaru ajrohum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan kami Allah maksudnya pasti akan memberi balasan kepada orang yang bersabar dengan balasan yang lebih baik daripada apa yang ia lakukan. Jenengan sabarmu ketarane sekilo, Gusti Allah balese pirang-pirang kilo. Sabarmu cara diukur sak meter, balese Gusti Allah ratusan meter. Nikmate luwih gedhe dan itu pasti. Niku ning Quran ngoten niku. Wala najziyannal ladina sabaru ajruhum bi ahsani ma kanu ya'malun. Jenengan gelem sabar, nikmate iki tambah luwih. Mulane kiai-kiai rumiyin, tiang sepuh-sepuh riyin,
Mbah-mbah ae dewi ubah titik nek sabar li sabar li. Ning wong sak niki yo kadang yo ora gelem. Sabar kesuwen, wis kesuwen apa-apa kesuwen sabar sik disemayani ngoten sak niki ora telaten. Jere niku nek sabar wis kesuwen ra sugih-sugih. Lah ngoten niku. Padahal butuhe niku nikmat sing ning ati ayem, ning ati tentrem. Nek wis iso sabar kok ujiane Gusti Allah, syukur wis iso sabar kok ujiane Allah iso. Yang nomor tiga itu apa, Gus? Sing nomor telu inggih punika wa hasola minna dzunubun wa khotoya wa aujaba alaina al istighfar. Nalikane Gusti Allah napa niku menungso niki wong sing panggenane gawe dosa, penggayanane tukang gawe dosa niku menungso. Pokok yang nomor tiga, yang harus kita realisasikan untuk melawan hawa nafsu kita, untuk mencapai kebahagiaan yang disampaikan oleh Allah. Niki nopo sing nomor telu. Awake dhewe sadar nek penggayane nyithak dosa, mari kuwi kudu sregep njaluk ngapura ning Gusti Allah. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulubni Adam khotoun. Setiap menungso iki mesti tahu gawe salah, kabeh menungso. Kulubni Adam khotoun. Wa khairul khotoina at-tawwabun. Saapi-apike wong sing tahu gawe dosa iki wong sing ahli tobat. Mulakno wong mukmin, wong muslim, khususe wong nahliyin iki mesti ben bakto jamaah dijak istighfar, dijak njaluk ngapura ning Gusti Allah. Allah karena awake dhewe iki cara diitung ibadahe karo dosane mesti akeh dosa. Dosane nyapa kok dijak istighfar? Li annal istighfar yamkhud dzamba alladzi huwa sababul adzab. Karena istighfar kuwi iso nglebur, iso hapus dosa-dosane awake dhewe yang mana dosa-dosa itu menyebabkan siksaan dalam hidup kita. Mulakno uang niku uripe gen ora kesiksa, kudu sregep-sregep njaluk ngapura ning Gusti Allah. Mulakno ndonga mari pengajian ning Sabtu Tobah utawa mari rutinan ning malam Selasa. Iki mesti akeh sing gampang mustajab. Akeh cerita-cerita kula niku kok mandi ndonga. Mari nek jenengan wayah istighfar iki tenanan. Insyaallah nek jenengan gelem njaluk ngapura ning Gusti Allah, wis insyaallah uripe jenengan bahagia. Kaya Pak Taufik iki mang, pokok telung perkara niku wau. Ngeten iki bojone nggawa kloso. Wes pasrah nih kanca-kancane, uangin mepet son gini kis bahagia, gelem syukur, lokoke kita yo litingan, syukur, wes penting cakruk neng kono, mari kuwi untuk ujian apa yo syukur, gitu, wes penting gelok makno karo Mbak Mindul kuwi mang, terus mari kuwi yo gelem ngerasa tobat nek duwe dosa, wes telung perkara niki dilakoni, mari kuwi nek enek hawa nafsu sing ngejak perkara elek. Ketarane kok ngejak kesusu ndang nglakoni apa? Kesusu piye? Kesusu piye? Iki mangge ngontrol. Syukur kuwi mang. Ketarane kok ae dhewe entuk ujian kudu bruntak, kadang kudu ora trima, kudu bunuh diri, pengen mati. Nek ra ngono menghalalkan segala cara, akhirnya direm. Wah, iki ora api. Krana uang kuwi ora oleh terpuruk dan tidak boleh terjatuh karena ujian dari Allah. Akhirnya wong kuwi mang berusaha sabar. Wes kelingan nek ngaji kuwi mang. Wong kuwi duwe dosa akeh ora kemlunton, ora kok malah maksiat dilosne, akhire berusaha untuk sabar insyaallah. Allah Subhanahu wa taala ketika jenengan gelem lakoni telung iki, jenengan entuk sing jenenge kebahagiaan. Orang lain bisa jadi melihat panjenengan tidak bahagia, tapi sebenarnya panjenengan sangat bahagia dan baik-baik saja. Mulakno kuncine bahagia ngene iki wau, syukur, sabar, mantun niku istighfar. Insyaallah telu niki nek jan lakoni kanthi istiqomah, insyaallah uripe panjenengan ditata karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Pun niki keratarane pun dalu, monggo sareng-sareng dituwa to atine ditata manae nggih. Sing duwe sifat rumangsa-rumangsa apa ae, merasa dirinya paling tinggi, merasa derajatnya paling tinggi di antara manusia yang lain, merasa dirinya paling banyak memiliki kelebihan di antara manusia yang lain, merasa dirinya paling merasa daripada beberapa orang-orang yang merasa segala-galanya, monggo diselehne
Dan ingatlah, semua kenikmatan yang panjenengan miliki adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita manusia yang ahli maksiat ini sangat wajib untuk memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo sarang-sarang ditoto atine, ditoto manai sarang-sarang nggih. Monggo. Ilahi las unil fir ya Allah. Kita sedaya niki menungso ingkang boten pantes manggen wonten swarganipun panjenengan ya Allah. Ya Allah, ya ngapunten kita sedaya ya Allah. Pantes manjing wonten swarganipun panjenengan ya Allah. Nanging kita sedaya ajrih kalian panasipun geni neraka panjenengan ya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Sarang-sarang sedaya mawon. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah Minal Tusun lada
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.